ngancani kowe aku isih setia tresnani kowe aja ketinggalan aku nek kene urip dhewe potong dilakoni apa sing terjadi saling mencintai jangan menyakiti kata milikku ku selalu setia menemanimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu Cik, sehat selalu saya dipun barakallah. Alhamdulillah. Amin amin amin. Wih, sehat Cik. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Bapak Asmoro Santo Madiun usul kalau kasih lebih sehat Bapak Asmoro Santo. Terus aku sing kaya awakku sing iso nresnani gedene terus kamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ati sing ora saiki tetep tak kondali tresnaku sing gede tresnaku sing suci najan kowe ora ngerti nganti besok kowe ngancani. Terima kasih aku isih seneng ngancani kowe aku isih setia nresnani kowe aja ngene aku ngene urip saling mencintai jangan menyakiti mereka milikku ku selalu setia untuk menemanimu. Sudah lalu Mas Dino bersama Wilujeng Dalu yang Mas Didik. salam hormat untuk jajaran Forkopimda Sehanipun. Terima kasih Darurat Lady Bapak Kenny Polri atas bangun masyarakat bakal ngejok tak siose enak spesialnya untuk kocok-kocok musik Bapak-bapak Limas untuk bangun Mas Jokowi terus no aku sing kaya awakku ini terus mau najan kowe kenangan tetep tak simpen jero hati terus aku ngerti nangis kowe ora ngerti nganti besok aku ngancani Ojo
mbok piyane aku ngene urip Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih wilujeng. Alhamdulillah wilujeng dalu Mas Pinto macange Yulimbo. Ra syukur dalu niki kula saged marak sowan Kyai Ngambakan Bangun Rejo Sukorejo Ponorogo Mas. Alhamdulillah dipun berkahi kyai-kyai pinunjul ke pemerintah kabupaten wonten ing Ponorogo. Insyaallah para pejabat ingkang lenggah, para punggawa-punggawa desa, punggawa-punggawa praja dalu niki ngestreni tasakuran ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah barokah bangun rejo sedayanipun. Amin. Jan lagi bengi niki Pak. Nggih. Dagelan metu lewat Tegalan lagi niki lho. Lah pripun kyai sing mirsani nggih kathah rame Mas. Nggih. Masyaallah bangun rejo kaya ngeten niki lho Mas. Panjenengan saben-saben tindak wetan dereng tindak Ponorogo secekapipun. Nanging niki menunjukkan bangun rejo ingkang membawa nuansa budaya ya agama nggih lagi niki. Nggih, milanipun ingkang lenggah punjang pirsani. Sayek saeko kapi duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Ini Bangun Rejo yang selalu mengutamakan budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Bangun Rejo. Niki mboten kok pisan pindho lho Mas. Pripun to panjenengan niku? Kula niki nembe kemawon pikantuk kabar panjenengan mangke badhe dipun rawuhaken. Nggih. Nggih. Kula nggih sekedhik matur Mas Didik. Seneng ora kaya bengi iki kula sowan ten Ponorogo. Kita kula mboten pinarak teng daleme panjenengan. Ampun, kula ora tau ning omah. Kula wis wirawiri nyambut gawe terus. Iya, mergo nyambut gawe sibuk dalam dunia panggung. Jarang nuntut mboten maido jenenge seorang seniman. Dadi wong duwe bojo seniman iki kaya wong ngingu pitik. Nah, mula niki kula buktikan bahwa Bangun Rejo enten gelar wayang dalu natas. Janipun dalu niki kula bertepatan wonten Surabaya Provinsi Jawa Timur itu gelar budaya wonten Cak Durasin. Nyari wonten Solo Surakarta Adingrat menika nggih mengeti kala wingi wisuda wonten isi Surakarta. Tapi karena saya Ponorogo asli, mula kula suwan Kyai Bangun Rejo saya utamakan. Nah, luar biasa. Mboten luar biasa. Mboten luar biasa. Biasa di luar. Mboten biasa di luar nggih mboten. Lah terus Surabaya kare Solo mboten nanggap bengi iki sing nanggap mriki tok, Pak. Jenengan lebut isi Surakarta kula kemutan karo Mas Manto niku nggih sedulur wonten isi kalian nate lomba wonten ing Taman Budaya Surakarta 95 kalih kadang sepuh Mas Sento niku riyen kula musuh dan Taman Budaya. Jenengan musuh kalih Pak Sento. Kula dhewe yo musuh nganti sprene ya. Kula ora tau mulih. Musuhan niku dalam kategori nuwun sewu Pak. Musuhan argumentasi pihak arepe dhewe mengibarkan budayane awake dhewe. Menunjukkan kedewasaan sampai di mana sejauh mana terkait dengan pengalaman masalah budaya. Niku lho, dadi kula melih kalih iki yo omong lho Mas. Jare lho, rene mek meneng lho. Kula njaluk bayaran kon ngopo kuwi? Lah sampe ki rene Kyai Bangun Rejo ki yo kangen kok ming tolah-tolah tok. Kowe nek meneng tak pijeti slamet kene lho kok nganggo pijet lho kowe. Lah lambok jak omong. Ya paling tidak ki sampean ya urun-urun apa ngono melu omong, paling tidak ini panggung kelak kebersamaan kok. Nah, ya wong Jawa kan ya kudu jawani. Dadi sampean sik jago kanggo Mas Minto
Kuwi aku nyelani ku kira aku lah sopan. Nah, kuwi lho ngerti tatanan. Ora disinggel moh. Lah nggih. Nglungguhke kyai sepuh ku angel. Nah, Ya ngono sampean atur kono jajali. Wah, jan modele ngono ku lho. muka dimah padha karo adimu lho. Napa ora entuk lho, kowe nek umpamane ngomong Kyai Bangun Rejo iki kyai sing budaya banget. Budaya Kula ngati-ngati Antawacana sastra kata bahasa itu harus ditata. Nah, Aja sampai ngisi-ngisini Mas Minto ki saka Tulungagung. Kowe nek ngisi-ngisini Mas Minto isin sinden-isin apa kena adimu lho gawe ning Ponorogo. Iki lho. Nggih, sedaya kita banyak kula toros sedaya. Jadi lek matur ya bahasane ditata, sopan santune ditata, ben ndak mengecewakan jenengan iki termasuk utawa pelawak yang sudah berkibar. Mulane apa? Tak cipok borok sampeyan. Ya, mbok nyipok warung kopi gini ya lho. Panjenengan nyuwun papunten, Mas kula niki nglenggahken panjenengan, Pak. Salah satu lingkungne yang iso lingkuh dhewe tanggane nyambut. Terus masamu dalange setrep piye dengkane iki. Maksudnya sampean mriki iki digeret Mas Minto ben Masa mau kirik digeret iki. maksudnya dirangkul iki lho. Gendakane. Anu piye ya lek ngomong Pak. Maksudnya aku mayang ning kene iki kowe tak gowo. Lho, lah bojone sampean ndi? Kok gawa aku? Ngene lho Mas, maksudnya sampean mriki minangka anak dipangku. Nah, Bah, tahu di panggung ki madhong kok ngedeni. Astagfirullahaladzim. Mas, niki paling buatan niku ada beberapa lapisan masyarakat. Ya sudah toh, Bos. Lah iki Kalau saya tuh dengan Bu Mariatin, Ibu Dewan ini sudah satu Ibu level. Dewan karo Pak Eko. Pak Eko, Bu Mariatin ini sudah Bu Mujahatin. Mariate lah. Mariate ini bakul pecel Semarata ngidul sithik. Mariate. Bu Mujahatin. Sehat selalu ya Bu. Ini sudah satu level, beliaunya ngangkat di DPRD. Alhamdulillah. Kalau saya tuh di DPD Bu. Wih, Dewan Perwakilan Daerah. Dewan Perwakilan Dagelan. Jadi yang ini. DPD ini Dewan Perwakilan Daerah. Boleh kalau oleh aku Dewan Perwakilan Dagelan. Oh iya iya. Jadi satu level Bu. Terima kasih Bu Dewan. Oh sudah sampai datang ya? Sudah. Bu Mujahatin Mujahatin sudah. kelihatannya ada hubungan emosional. Hubungan emosional. Iya gitu. Karena aku lagi ketemu karo Bu Mujahatin, ini Bu Mujahatin kudu emosi karo aku tadi. Emosi kuwi megelke kok iso. Pak Minto. Nah, Ngeten. Mbak Lurah, Pak Edi. Pak Edi, terima kasih Pak Edi. Pak Camat, Pak Camat, Setio. terima kasih. Pak Kapolsek, terima kasih. Pak Dandramil. Pak Dandramil, terima kasih semuanya, terima kasih. Titip keamanan kondusif dalam mengemban amanah Polri. Saya yakin bahwasanya jajaran TNI Polri, apalagi di Ponorogo, ini sudah berkembang pesat Pak. Dari keamanannya dan dari beliaunya ngasto memimpin dari jajaran TNI Polri, apalagi Sukorejo, ini bisa menjadi barometer keamanan seluruh Ponorogo secara khusus secara umum Jawa Timur. Alhamdulillah. Dan saya yakin bahwa betul Pak, karena saya yakin kenapa? Anak Plogino misalnya, anak saya itu misalnya Pak Kapolsek dari jajaran Polri, anak saya itu sekarang sudah di Polsek Sumaroto Pak. Walaupun saya dagelan pelawak lagi. angkatan tahun piro, Mas? Betul saat ini kan gitu Pak, di Kapolsek Sumaroto. Iya, angkatan tahun piro lek mlebu ning kepolisian. Betul angkatan, baru 1 bulan ini tekniku. Oh, mutasi kau Blitar ini. Ora nyopet kecekel ini dari Astagfirullahaladzim. Wis sing diarani pekat penyakit masyarakat. Paling tidak kamu ikut mengedukasikan dan mensosialisasikan bagaimana masyarakat yang sehat. Ngono lho. Kowe ki wong anak elek iku dhewe dididik supaya cerdas, supaya pinter. Salah kowe. Mulane anakku dadi copet ki apa? Ini yang bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan Pak Minto. Rupamu ya buluk ini kok Belum ngebledasmu ya. apa sih mbak Mek isi Simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan. Enek polisi lerane maling itu sampai tugas opo. Mulane anakku iki Termasuk rantai-rantai makanan. Betul loh Pak Minto. ya ya ya. Dadi nun sewu jenengan nek dalang api nun sewu. Ora sampe mik cangkemmu wis banter rasane. Ini yang bisa dinamakan simbiosis mutualisme. Saling menguntungkan. Dengan dalam api, sindene ayu, yogone becik, campur sarine jos. Lerane sing nanggap bosok, Pak.
Kene mboten bener Pak, leres Pak. lho ini justru Api berarti Pak gelaran itu ora ono sing mirsani nggih Muspro. Kene mboten Pak Pino. Tapi sing bosok rame jalan itu. Sinten? Dagelane ya Lho, bosok. dagelane kan iso kalau ning gone Tampur Sari ya iso. Mantenan iso. Mantenan ya iso. Sunatan iso. Sunatan ya iso. Ulang tahun iso. Ulang tahun iso. Cucuk lapan ya iso. Kene mboten. Tapi sing bosok nang jalan itu. Lho nggih no. Bar bosok mateng neh. Lho, urung sampe mateng dono codot sampean jan. Codot itu kan codote wedok aku gelem. Lho, wedoke tuwek. Hah? Kowe lho. Nggih. Nek sugih mangga gelem kowe. Berarti glagas sampean. Lah nyapa? Waduh ya. Lho, sugih ndak mati, bondone nggih aku. Lho, justru malah sampean dhisik sing budal. Ya nyapa? Lah kena susu kadaluarsa bosok sampean. Ora. Tak filter. Lho, sampean iki jane dalam kok akuarium maksud sampean. Masyaallah, nun kapunten. Panjenengan lenggah jalan sampai Lho, kira-kira lho, Bos. Ini masalah simbiosis mutualisme lho. paling tidak Jadi kita harus menghargai sebagai seniman-seniman ini kudu menghargai penanggap itu paling utama. ajining diri saka lati, ajining awak saka kumindak, ajining raga saka busa. Iya lho. Nek terus sampean pangucape ngeten Mas Minto nggih ngeten, intisari malam hari ini Iki ra butuh intisari. Sing penting iki geger iki. Data ini sari iki apa lho iki? ngene kok ditanggap. Ditanggapi kok geger iki kok. Paling tidak masyarakat niki rawuh pengen seneng. Lho lho. Atine pengen ayem, pikirane pengen adem. Loh, paling tidak nek kula panjenengan terus geger, terus yang dilihat manfaatnya Lho, kudu imbang Sik, kok. sapa sing ra lara? Kudu imbang. Iki apa? Simbiosis mutualisme. Bu. Hah? Aku minta ngomong sik ngono lho. Simbiosis mutualisme. sabar, Pak. Sabar Sabar. longso Terus apa bene? Ya Sabar. kebaran yo. Sampeyan iki wong nom. dalang apik rek sing nanggap bos. Longso. Sabar. Wong tuwa kuwi patute diprodho. Dicek. Diprodho ki lho. Dicek kayak wayang. Maksudnya diprodho ki nun sewu. Melu wong ngrasake rasane wong tuwa. Wis tuwek dirasake nyapa. Nyapa malu rasane wong yo ngrasane awake dhewe jibet kok ndadakno. Ngeten lho, Pak. Anak bapak. Wong tuwa ki rekoso anak mesti melu mulya. Lah anake ngerti karo wong tuwa. Lah wong ora ngerti ya kene bapak kono anak sing ngukir kuwi iki aku. Terus anak wani karo bapak apa wong tuwa ora muntas. Sampeyan yo ora eling. Nyapa? Sampeyan gawe aku lho yen penakmu pirang dino. Ayo. Sampeyan ora sadar Pak Minto. Mas, iki kolbiahmu ditata, kolbiah panjenengan iki ditata. Apa kolbiah iki apa? Kalau biasa boleh kalau butut. Rasem dono kene iki, gone Mbak. Sipon sing duwe aliman pondok ki biyen ngaji Ora. ngawur lek. Loro yang periksa ngono. Loro kok budal tanggapan sampean. Lah kok bosok-bosokne yo ora ado keturung aku dikane ngene bos. Lah ya gak periksa lek loro. Bener awakmu. Anak dokter ye. Loh, enek tuwek ya belum. Nun sewu Pak Minto. Ora mbuh, ora usah nur sewu. Kula niku mboten melu-melu niki. Biarpun ini Ora melu piye wis gendeng ngene. Aku ki melu awak lho, aku ora melu aku terus sing bayar aku sapa? Ayo kowe melu sapa rene iki? nek kula mboten mengutamakan materi. Manusia kalau mengutamakan materi itu berarti yang diutamakan adalah duniawi. Berarti awakmu ndak butuh duit ning kene iki. Masya Allah, lillahi ta'ala Pak. Tenang. Saya setuju. Lah kok Lah kula pun ditransfer terus dino kepungkur. Jadi saya mikir, tadi ngeten lho Pak, jasadiyah kolbiyah, akhlakul karimah itu harus menyatu. Ada yang terjadi. kene iki wis tak pikir, poniyah wis tak pikir. Ketoke dalang ki tontonan komplek gitu ya. Aku ini ngomong serius lho Pak, ora terus Lah diserang. iki sampean ngomongne kolbiah. Kolbiyah jasadiyah kalkulan. Apa salah aku ngomongne poniyah? Nah, entekne lah yo buka-buka. Niki lak syukuran to Pak. Nah. Niki mbangun rejo ki ngentekne Bener, Pak. ragat golek nikmat ben ra kena laknat selamat donya akhirat. Ini gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak karepmu lek nyocot gua aku ora ngrungokke aku ora muni dhewe. Ben bisa. Ala kowe. Wis ngene Mas. Iya. Sesuk nek rene awake dhewe rasa mangkas. Gak mungkin rene wong lagi minta ibu kita ora. Yo sakjane sesuk begini kupuk barang kok iso. Usah kali iki. Lho karo iki. Sapa? Ning kupuk. Lah, aku sesuk ning campur wates. Lah saya dhewe mboten larang. Angger murah yang suruh. Ponorogo ki angger murah mesti laris ngono lho. Ulane Mbak Edi. Baik di Pak. Itu Makasih, kan Pak. pemimpin desa. Oke, Pak Edi, makasih Pak Edi. Mengguyon iki wong mengguyon. Ini yang kita akan berbicara yang
apa ya? Sing seri. Ngono lho. Acarane apa iki? Ini syukuran. Syukuran. Desa iki kepiye ben ampli iso maju. Kabeh iki desa ben maju, ben gemah ripah loh jinawi, kudu gawe tumbal. Maka ora sembrono lho. Kowe tak tapi lambemu kene iki resik saka ngemolo ngono kuwi kok ya tumbal. Tumbal iki dalam arti rada mitos kowe. Ora. Rada mistis. Aja, apa sudut pandangmu ki sing negatif thinking. Iki, Pak. Yo ngono. Nyel aku. Sisah-sisih ke berkah nyokot ae. Pak. Sing nyokot sapa lho kuwi lho kewan tuwek mek kemut kok. Aku sing dicokot awakmu. Sing tak kowe kok mati kewan tuwek berarti lho. Kewan tuwek rene untuk mek kemut. Asem. Ngemut. Dudu ngemot. Pak Edi. Pak Edi yang pangapunten niki mboten guroni Pak Edi dan juga warga masyarakat Bangunrejo niki mboten guroni. Dadi ben Bangunrejo ini menjadi desa sing panten nggih. Awakmu ning kene muni gurone ning kene tujuanmu iki kon lucu ora kon ngrembug guroni. Tapi kan ya ada manfaatnya, Pak. Edukasi lucu oleh tapi harus mengandung makna. Edukasi penting, Pak. Kuwi lho. Jenengan iki Lah bermakna apa ora? Yo makna njenengan jangat nih. Kudu gawe tumbal. Tumbal itu apa? Tumbal kuwi dari sudut pandang itu jangan negatif tapi yang positif. Contohipun Tumbal ki hurufnya TUMBAL. Lah padha kuwi kok paling tetekane. Betul. Tambal ban to. dalam jeneng misinya apa? Dalang lek ngene iki lek. Apa, Mas? Lulusan vulkanisir gitu-gitu. Berarti ini beretan kok kayak ngono ya? Iya. Tumbal menika TUMBAL. Pengen kersane Jobi. T. T menika saka tembung tangga teparu kudu nyawiji kudu rukun. Alhamdulillah. Dadi tangga kuwi palibasane tangga siji lan tangga silang sijine kuwi aja duwe jiwa utawa duwe prinsip susah ndelok wong seneng ning seneng ndelok wong susah. Dadi kudu nyawiji. Oke. Yang seneng ya berbagi, yang susah ya supaya bisa bantu. Asline sih lho, sing darane pager mangkok lho. Nggih niku wae. Apa? Apa kuwi? Lah ya pager mangkok. Ah, kuwi lho. Pager mangkok iki dadi nek duwe aja medhit. Nah, nek mangane lak tanggane diratani, mangkoke diubengi, Betul. ana isine. Kuwi karo pager tembok sik rasa pager mangkok. Nggih niku Bang Rojo kan Agus Mekaten. T yang pertama. T yang pertama. Ugi urusan apa wae kudu diselesaikan secara musyawarah. Karena musyawarah untuk mencapai mufakat. Pejabat kali masyarakat. Dadi kudu jelas. Iki sing jenengan dawuhi sing jenengan mirengke Mbah Lurah Edi Barang. Pak Edi Barang. Kalau Kalau ada ada masalah dadi lurah dhisik. loh, aku ki apa nyalain lurah ki ra mungkin, Pak. Ngaku iki nyalain juru kunci main demo. Terus Itu apa? musyawarah. M. Oke. M ini masyarakat kalau pejabat harus Kaget aku. Muni nu kaget aku. M menika abjad. Heeh. Berarti masyarakat kalau pejabat harus sinergi. Pejabat kudu cedak karo masyarakat, masyarakat ya kudu cedak karo pejabat. Nah, Insya Allah pejabat akan dekat dengan masyarakat, masyarakat akan melekat di hati pejabat. Insya Allah desa ini akan menjadi desa yang bermanfaat. ora beda kaya dene dagelan karo yoga kudu nyawiji. Apa ki musik karo sound system kudu dadi siji. Dalang karo sinden kudu Dadi siji. Oh, aja dadi siji. Kalau dadi siji, dadine papat ngono iki. ya kok. Nggih, wis brojol kok dindi. Maksudnya ngeten lho, Pak. Saling melengkapi. Dhuwur obah, ngisor kudu melu obah. Obah. Yen dhuwur ora obah kok ngisor obah kuwi jenenge fasik. Ngisor obah dhuwur yo ora obah. Itu namanya kurang agresif. Harus sinergi, Pak. Dhuwur Padha obah. Padha obah akhirnya metu bocah. Dadi metu bocah barang anake nyusul. Oh, lah iki. Anake nyusul. Ya apa lah? Lah anake nusul. MB. B ini sama ketemu berbagi. Warga masyarakat harus berbagi dengan satu yang lainnya. Karena kita hidup di Indonesia itu berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. NKRI, Harga mati, Pancasila sakti, maju tak gentar, membela yang bayar. Ini yang harus selalu kita tanamkan bahwasanya Membela yang benar. saya kira lagi bayar orang lagi bela Pak, tekan zaman kita. gue lagi bilang keblok. Sama dia nyalon entek piro dan jadi.
Iya lah. Iya. Aki amanah yang diemban sebagai pejabat harus dilaksanakan dengan baik dan benar. Terakhir L, lewes kabeh iki kalaksanan L ki insyaallah desa ki bakal pinaringan lancar gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwek papan. Allahumma Amin. Iki lho Oh, Pak. itu lho, Bos. Dadi masyarakat utawa umat kuwi wajibe nglumahke tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Iki lho. Wabiru ilallah serahkan kepada Allah. Ngono lho, Bos. Yo. Radong kuwi, radong. Radong kuwi. Tongdem dingaki ngono. Ora ndimu. Iki nek pas nok ya penak, nek pas gak nok ya angel. Lah sini ngrasane digremeti kewan lho, kling-kling. Ngono. Kesanipun gayeng, Pak. Rumahsaku dadi murid Gus Miftah sedina kali Ram. Mboten. Panaraga niku lakon mucon genep. Ah, Dadi jadi iki kedahipun jangkepi. tembange diaturke. Yo, cah papat saka sing jumeneng tembange lali janjine. Yo, ayo apa? Langsung Mas. Yuk, Mas Agus, yo. Oh, langsung Pak, Pak. Enggak usah. Biar masak dari Thank
Aduh Indonesia. Kilura. Rito. Itembange Paijo Mas Jogedik Mas Joguduk. Le dirasake lair iki ketoke le kasar. Ning iki mendidik sebuah rumah tangga. Dadi wong rabi iki lek pancen urung kuat dadi saka guruning keluarga aja gampang rabi. Mergo ngopeni wong wedok jaman biyen karo saiki iki luwih ambot saiki. Nggih krana sedaya menika tanggung jawabipun dumateng Kyai Kakung, Mas. Krana wong lanang sing ndak bertanggung jawab ndak bisa menafkahi secara maksimal, akhirnya sing wedok muring terus dadi TKW.
apa yang kita jalani, apa yang kita lakukan harus kita pikirkan terlebih dahulu. Nek kula aman Pak, sebenarnya bojo kula wis ora tau lunga. Nek blonjo ya los. Oh ya ngono, ya ngono. Sedina piro? Lho, ulanan Pak kula. Hah? Bojoku sak ulan itu 100 juta, Pak. Sama. Bojone kluthuk ki 20 yuta. Antek rantek tak gepuki. Bojomu kuwi bendanyo. Ora sumbut kowe nyangoni bojoku 20 yuta. Betul. Nyangoni anakku ya ora padha. Anakku sekolah SD ya, 300.000. Sekolah SD tok Antek rantek tak ngene kanca-kancane. Masyaallah ya. Aku nyampur keluarga utama. Berarti adus barang mbok pilih. Bojoku adus ya aku apa? Weh, Ngantek nggih banyu klan. banyu sing bener-bener sing steril. Nggih. Adus ya aku ae. Apa? Nggih banyu biasa tratawa. Nggih adus nggih biasa nggih budikan biasa nggih. Oh. Sikat gigi, sikat. Kosokan kok Coca-Cola. Raup Fanta. Iya. Terus Membersihkan belakang. Kawit menika banyu aki, Pak. Jadi Lah kok yo glodok kabeh kok iso. tahun itu pas ana. Lah kok yo runtus kok iso mangsane. Kesanipun kabeh, Mas. Heeh. Mula mriki nu kecakup dayanipun. Iya. Budayane jangkep wonten ing Bangunrejo. Heeh. Kesanipun gayen digawa ten Gagrak Jawa Timuran. Ini pas Weh. ana. Ngoten. Napa? Sesuai kalian angen-angenipun Mbak Edi, Mbak Lurah. Pun derek panjenengan. Nah, iki mau pancen ana kolingan Nggih. panjenengan kon pragmenan karo Mbak Lucy Brahman Nggih, nggih. Sarip Tambakoso. Ngoten nggih. Pit pit Pipit sinten? sing tak pipit lho. Sing pundi to, Pak? Kowe meneng Mas, kowe rong tak bulake kowe tak gigong. Mergo sinden semene kae iki sing paling berbobot mung awakmu. Lah iki nggawa bakalan patung riyok sampung to, Pak? Sapa? Iki bakalan patung riyok sampung lah ya kuwi to. Mbak Lucy. Loh, Seorang wanita kalau ada teman wanita terus dikata-katai yang tidak enak didengar di mata. nggih, di telinga, Pak. Telinga. Oh ya sandinge, Ya kita ngoten, mergo kupinge kopokan. Sandinge nggih. Itu harus berbila loh Loh, penjenengan harus ini berbila. betul kok saya itu memojokkan. Sing kula ibaratnya wonten patung Riyok Ponorogo yang di samping itu ikonik sini, Pak. Wonten lho. Oh. Simbol Ponorogo. Nah, Pit harus berbangga. Kamu punya badan yang gemuk. Ngono. Wah, jan megung kowe dingke nguripi wong sak desa urip kuwi. Masalah. Iki ngerti sinden ki nyapa kok kayak kene mesti digawa. Mbok ning ngendi-endi digawa. Lah, Mesti kayak pojok kono. Tapi Nek ra ngono ki lho buta wedok iki lanange ning kono. inggo prakmene Mbak Lucy Brahman kali panjenengan Siap, ning siap. bibit kono Bangsik. Ya, Jas. Diketokke kaya ngapa? Anu Mas, kuse sampean wae. Coba. Sampe ki nek karo wong sing rada-rada ngono lak seneng to. Bener enggak? Wah, nanti lemune gulune renek, Pak. Salah. Pucuk. Ya ampun. Aku lagi tunggu iki bocah wedok pucuk karo bongkot padha ae kan. Kowe kok aja bali ya, Nduk. Jan iki Keri ning gone sampung ning dasun kene. Sesuk kira-kira nek dirica-rica iso dadi sesasi lho iki. rumah sampun metok kuwi Mas Sampun. Bulan besar tak sih? Bulan Langganan. ngaji. Iya. Nggih. Nyuwun Mas. Wedi to kuwi. Negeri ngene iki. Ya, Jan. Mbak Lucy kan jumeneng, bedane sepiro? Pak Edi iki pancen request iki kudu kon melu. Ya. Balik desa lah renek kentongane to. Ora Mas. Ora duduk. Iki nggih kendongan. Balik desa. Aku usul. Apa? Tabuh. Tak wis. Tabe wis meletot. Ngekek ae. Ngono. Mbak. Aja ngino nek iki secara fisik ini. Iki ambak gede ngene lho saya lho. Ambak gede ngene lho. Vokalitasnya Ngentute Bianto iki. tak kira ki nek nyanyi kok piye ngono. Masyaallah. Wah, Nah, iki cukup tembange Nyidam Sari digarap keroncongan sing nyenggaki jenengan. Ah, bisa dites vokale sik. jajal yo. Nadane. Masalah ora cakep ya. Jujur. Dene sindel lagi. Rungkal rangkul lae kok. Sindel kok gendong lho banget. Ya lho. Lah sampean karo wong wedok ora iso piye ben iso Ngeplak yo Mas. sadar diri. Ngono jajal kok.
golek sore temu subuh. Ora ono carane yo. Iki lho duwe resep. Warungmu kuwi nek ben penak golek-golek piye Mas Bro? Turu ning kamar, Pas lumat, pas rumah ati ngecele lalur siji. nek wis lalure miber. Terus menglok jadi kuwi gone. Tahu saya lu dipel lambene ngene lho. Ini temen-temenmu ora penak lho, Jajal tuh. Jajal tuh, coba tuh. Sepiro Mas? Apa Pin? Apa? Gila-gila. Sepiro? Samene kira ora piye? Kowe nek muni ngono aja ning panggunge Mas Minto. Nadane sak pinter. Nah. Wis salah paham. Nggih. Nadane Mas. Soale iki nek nggon biologis, iki nyaute nemen pekal. Sopo? Sampeyan lho. Sing marai amu. Kalau ngomong, itu nek gados. Bangsane lho coba. Lah. Nah, musuh biasa. Bocah iki ngrungokne tenanan iki. Nggih. Sik aja di musik garingan sik. Sik, terus garingan terus. Terus. Aku kumbang nyidam sari. Lah neng Suwardi ki terus neng Endah Raras, lha iki Endah itu. Loh. Nek iki ndah waras. Kowe nek nyanyi kok karo bang ini ngopo Biasa. Ekspresi. Umpomo kok karo bang iki ngopo? Biasa gaji kopiok-kopiok. Ora lho Mas, ekspresi kaya Mbak Endah niku kan panas liramu segar kan mesti ngoten. Penjiwaan. Penjiwaan. Oh, enggak sakit jiwa enggak apa-apa. Pokok ora sakit jiwa. Coba, Sarkas. Oh, judulane. Nggih. Ngene lho. Kita karo Pak kandhane bola-bali. Lek mik iramane kroncong, iramane rock. Nah, Jangan ngeten. nah, yen iso ngetek dulu nanti kok. Lah kowe iso nembang kok. Ora. Yo. Panas liramu segar melati. Aku kumbang nyidam sari. Ayo. Terus. Sing enggak ya pales. Masalah kowe iki nyambut gawe sing ini panggung lho, Mas. Basi karo malah gelem bulan. Nah, Padha karo minangka rawuh. Yo. Kowe aja guyu wae kok. Kancane iki domesan iki nyemakne lho kok. Iya alam kok Mas Alon. kamu tidak boleh loh. Apa? Orang gemuk itu jangan sampai kamu satu sapi tank. Ada kering tinju apa piye gene kancane? Ya coba nah. Kok. Oh, panas liramu. Apa Mas? Kok. Enggak apa Mas. Jajal nembang. Jajal nembang kan. Kok. Melati. Kok. Kok. Sik bos. Sik. Kok. Kok. Tiba iki siluman kodok. Lah wong nembang kok kakok-kakok lho. Lah lu menyesuaikan kok. Oh, pegel ayo. Karo musik coba. Ayo. Nih. Ya, dadekke, ya apa? Talen karo panggung ngono. Kok sampe ki? Ya. Ora bukan dulu mau. Oke. Dan setel. Nimpalkan saya tua saya kamu.
Thank you.